Jadi perhati
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sewelasing Gusti ingkang Maha Kawasa mugi tansah kajiwa kasarira tumedhak lan tumanduk nunggil nyawiji dumateng panjenengan dalasan kula. Katur wonten ngarsanipun para pendhen sepuh pini sepuh saha para sepuh ingkang anggung mastuti dumateng papanjenengan tamen ingkang pantes pinundi. Katur wonten ngarsanipun para pangembating dusun tetwangga wilayah ingkang minangka pandam miah pandumin para kala dasih ingkang sutambek ing Bidharma. Dene katur wonten ngarsanipun para tering sutina budaya adiluhung ingkang anggung memardu mardawaning budaya tulus. Sumerewa dumateng sanak kadang mitra pitepan ingkang pantes tampi ing pakurmatan. Saderipun kepareng kala sak kanca nglajengaken hiburan wonten ing mriki lenggan siang puniki. Langkung rumiyin sangga sareng-sareng tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puji-puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Gunggih Subirigung. Gusti ingkang morbaing dumadi. Katitik panjenengan dalasan kuno tasih dipun keparengaken kempal manunggal nyawiji kanthi boten wonten alangan setunggal punapa para tamu ngataran gunging panuwun ingkang tanpa pindhan prokadang seniman seniwati pametri budaya Jawi Campursari Revansa Indonesia. Digelegar siang mriko budi dawuh awet keparingipun panjenenganipun Bapak Ngadino, Bapak Sutris, Ibu Sugini ingkang sampun kepareng hanatepi darmaning tiang asepuh kanthi sarana ngemah-ngemah kang putra putrinipun nggih Roro Ayu Yuliatin kepareng sinebat Juli ingkang sampun kepareng Jinatuk Rahmi kalian Bagus Tanto kepareng sinebat Mas Piti leres nggih Bu Mas Piti menika putra jalus saking almarhum Bapak Parman Ibu Giem ingkang pidal ngemplak RT kali RW setunggal Jatiyoso Karanganyar Tentram sinenggoyong prokadang SKD Audio Sound System ugi Media Pro video shooting hangkanthi Triwidyawati ingkang dados sakmangke hambuka lekas pengening sedya mancat krekat niat saking keluarga Campursari Revansa Indonesia nika pambajeng Wiroswara Revansa wonten sanipun Dimas Budi Ember Revansa Indonesia. Sugeng siang Mas Mugi. Wilujeng siang ugi Mas Ember. Semangat. Tetap semangat.
meskipun antara pikiran karo apa kae sing ucapan ke ora patek sinkron. Ora patek sinkron. Ayo Umpama manuk kacer wis karek apa ki nek jijanane bagongan wis wis ora gelem ngebiak. Ora dipaksa tau ini. Kudu tetap semangat iku. Ya kaya manuk kacer bar bodol gur telisik ning ngarep malam. Lanjut Mas Mugi. Nggih menika kawiwitan Widyawati engking saking Jatisrana Wonogiri sukses. Bunda Kambu. Iya. Panggil untuk Mbak Kasun. Ayu Suara Prastiwi. Lanjut Mas Mugi. Lanjut. Amerika si kecil mungil Saking Jati Purnawonogiri. statusnya piye dijelaskan Status masih lajang. lajang. Iya. Iya. Berat badannya piro? Berat badan 45 kilometer per jam. Kuwi pelayu berat badan. Ayo. Jangkauan pukulan 1 meter. 1 meter. Yo, saya tangan di banget ya berarti. Tangannya dawi. Ada Elnia Gerigis. Mas Ember, lah menika sing ngedeke kowe iki pas kowe nek aku kurang pas iki. Dilanjut Mas Mugi menika saking Gunung Kidul Yogyakarta. Kasuwun jumeneng Dek Ayu Elisa Kusuma Revansa Indonesia. Para tamu, panenggih kakung putri ingkang dahat kinurmatan, wilujeng lelenggahan kanthi mardu mardawaning panggalih sinambi midhangetaken gelaring budaya Jawi campur sari Revansa Indonesia. Sama-sama Bareng-bareng Revansa Pancen Gaya.
kabeh dadekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nganggengake ngaji. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli Revansa Indonesia. Thank you.